Nuwun amit pasang aliman tabi sinebano ing iloduni linamon ing tolak sare dumawaing tuwang tawang inenggo sagunging pakurmatan saderenge ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenipun Bapak Kepala Desa Soho perangkatipun, para pepunden, para bini sepuh aji sepuh ingkang wonten kasepuhan ingkang sampun kono ing pasleda ing pitutur ingkang tansah kula benteni, para alim, para ulama ingkang hangung mastuti ing reh pepaing kautamen ingkang luhuring budi. Langkung rumiyin kula tuturi panjasadaya andharaken muji syukur dumateng Dat ingkang hangobaken jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat dumateng kula lan panjenengan sahingga ing dalem kula saged kempal manunggal silaturahmi wonten Balai Agung panjenenganipun Bapak Supriyadi kanthi kawontenan wonten alangan setunggal punapa. Sholawat saha salam mugi konjuk dumateng mustikane jagat pamaniking bawana junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ditawang-tawang sahabatipun ugi pitunipun bidang wonten yaumul akhir yaumul qiyamah Allahumma amin. Para pemunden ingkang kula hormati, ing dalem menika kula menapa sesuai saking paguyuban seni gajah-gajahan ingkang wijel saking laladan Randu Ponorogo saged sawantu menyuyung wontenipun acara tasakuran wonten Balai Agung panjenenganipun Bapak Supriyadi Putrawarga
Mugi-mugi acara ing dalem iki lancar, tidak ada alangan setunggal punapa. Sampun rawuh Widawati kami saking laladan Bumi Riok Ponorogo ingkang mangke badhe nyengkuyung acara ing dalem menika boten katalungkan ing dalem menika disengkuyung kalian Giga Pro Audio napa nyengkuyung wontenipun acara ing dalem menika. Sepisan malih yang terakhir untuk yang memiliki sepeda motor, himbauan dari Polsek mohon dibawa ke sebelah timur atau langsung ke parkir. Untuk himbauan Polsek. Para pemuda ingkang kula hormati, monggo menika wonten niki ratusan lebet paton nggih. Dumateng lebet mawon nggih. Sepisan malih himbauan dari Polsek motor yang pinggir jalan kami mohon yaitu parkir di sebelah timur atau langsung ke tempat parkir. Nuwun Allah